Nggih, monggo Pak badhe nyuwun lelagon sinten? Nggih, kula badhe tungan nyuwun lageng kalih menika Mbak Ibun, Mbak Anis. Nggih. Niku pun sewu Pak. Nek sepuh niku tandingi ya sepuh. Ampun sepuh kok nandingi nom. Sampeyan iki loyo lho Pak. Tenang. Aku kiai sepuh arep nandi Mbak Anis. Alira Kalau ora tandingi ya sing ganggu. rak pengangkang niku rak ben awet nom wonten dalan-dalan. Saora-orane entuk banyuna. Pun monggo Mbak Anis pati junen. Nek kate wong tuwa ditandingi mek modal. Ampun. Ayo. Ya, Nggih, betul monggo. Pak. Nggih, sak kelas menapa Pak? Duit-duit mawon. Sering guling mawon ya. Sering. Dibawani ora kowe? Dibawani mboten Pak Pamit. Nggih, ngagem. Ngagem. Nggih, jenengan sik bawa. Nggih. Yo sewu derek latihan nggih Pak Samiti. Nggih, mboten napa-napa. Mboten napa-napa estu niku. Niki yang nulis lho Pak niki kebutuhan kan panggung. Oh, nggih. Sesuk mau dipikir. Oh, betul. Ngaten niku. Selebut pahlawan putri Sri Uling Mustika Pak Pamit, pripun jenengan ngrasake genderan pengender kula niku? Wah, sekeca. Niku tanggal 10 tesih kosong. Monggo. Putra Kanjeng Sura Lawe Tuk prang bojonan Bebelo wirat oyo tanwurong sri uning gugur dadi kusumane bangsa